Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula tak ngomong mang mireng kene. Tapi nek kula ngomong jenengan ampun ngomong. Mbok terus sing dirungokke omongane sapa iki. Nek pengajian iki mesti omong-omong. Nek omong-omong urung mesti pengah. Niki nyocokke niat. Jenengan ajeng pindah omong-omong napa ajeng nderek pengajian? Ana ida doni abdi, Gusti Allah tergantung leh mumuni. Pengajian nggih. Lah nek nderek pengajian kula purun ngomong. Nek ajeng pindah omong-omong kula mboten purun ngomong. Mendung tandane arep ana udan. Adzan tandane arep ana wong salat. Terus saurunge ana mesti ana tandha. Nek mriki ngenengke pengajian terus tandane pengajian niki napa? Niki dirembuk sik saurunge panganan teh. Ampun nganti panganan teh ning ora mudeng mesake panitia niki. Tandane pengajian apa? Ana kiyaine ngono. Ana rebanane ngono. Nek ora iso ki aja ngandani. Tandane pengajian terangke mboten? Terangke mboten? Yang merasa punya lidah mboten sketung sak klima. Kula jak maca alfa bar pengajian pinaringan berkah didoke saka musibah wong lanang-lanang sregep berjamaah. Ah, muga-muga rezekine berkah sok yaumul kiamah ahli jannah. Allahumma amin. Cuma mangke nek maca Al-Fatihah tekan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iki kan jurusan jaluk to ditutup lati mulai dibuka hati. Nek bisa jangan ngomong sendiri. Kula tak mendhet kitab suci sing kula simpen wonten jerone ati. Muga-muga santri sing gandrung karo kitab suci didohke saka bila i dimurahke tekane rezeki wong pengajian sing dienteni syafaate Kanjeng Nabi. Mudeng napa gendeng? Nah, nek kerep ngundang kula nggih mudeng. Nek ora tau ngundang ya gendeng nggih. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwaabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasya'u fa ni'ma ajrul amilin. Wa taral malaikata khafina min khawlil arsi
yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum fil haq wa qilal hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Allahu akbar inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahumma taqaddama min dambika wa mata'akhara wa yutimma ni'matahu alaika wa yahdiyaka siratan mustaqimah. Bareng ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Nika tulung banser salah siji di kandani bocah-bocah kae masjid aja dienggo playon. Suaraku karo kono kok kalah. Maaf nggih, jenengan nampun rasani kula. Kiai kok rewel. Wis umum nek cah cilik iki Gojek. Nggih bener Gojek ning aja njero masjid pas pengajian nggih. Nek kula mboten ngelikke kula wedi dosa. Nggih. Nggih. Kula wedi dosa. Ning nek kula ngelikke pun bebas nggih. Kula tak uluk salam jenengan jawab nggih. Sing jawab sing duwe lambi. Pengajian kok aneh. Fateka ramuni salam ora jawab panganan entek. Kuwi jenenge ora pengajian, pindah golek panganan. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen de Nabi Muhammad? Wis tau weruh. Wis tau petuk wonge. Wis tau krungu swarane. Lah kok iso seneng ki terus caramu seneng piye santri Bojonegoro? Nek aku ngerti kan orang ngundang kowe ri, ngoten ta? Nggih ta? Nek seneng niki bahasa masyarakat. Nek cinta bahasa anak muda, nek mahabbah ki bahasa agama, nggih. Nggih. Tembunge be do karepe po do bojonego ro rasa geger karo tangga. Ki kiblate padha ya. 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 Nek jenengan ditakoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Wis seneng mek Kanjeng Nabi Muhammad seneng. Wis tau weruh durung, wis tau krungu swarane durung, wis tau petuk wonge durung. Lah kok iso seneng? Caramu seneng piye? Ya terangno ri ngene nggih. Menurut ilmu seneng niku dibagi loro, senang pakai mata kepah. Lah senang pakai mata rasa. Saya senang sama Kanjeng Nabi Muhammad. Tidak pakai mata kepah. Lah tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Tidak setiap manusia. Ya yo kecuali yang ingin masuk surga. Ngono yori. Nek jenengan kepengin duwe KTP kudu kenal jenenge RT niku tatanan masyarakat nggih nggih nggih
nek kepengin kenal Kanjeng Nabi mah tidak pakai mata kepala, pakai mata roh. Saya yang menggerakkan Yang Maha Kuat. Saya tidak setiap manusia kecuali yang ingin masuk surga. Berarti nek kepengin masuk surga kudu kenal Kanjeng Nabi Muhammad. Nek kepengin duwe KTP kudu kenal RT niku namine masyarakat. At nek pengajian namine umat. Allahumma nek masyarakat sing mimpin jenenge pejabat, nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Sing genah. Sholat ya? Lah masjid kali sholat disik kundi sing jawab wong kudungan sik madhep rene angger kiai ini tuwa mundur kabeh. Bu, masjid kali sholat disik kundi lah titik ora kena bolak bare saiki kelompok kupluk ireng. Masjid kali sholat disik kundi pak. Sing duren, duren. Sing roti, ti. Sing biyen, sing saiki. Ampun nganti jenengan umate Kanjeng Nabi Moka. Mat lakoni sholat neng masjid, tapi masjid karo sholat orang ngerti kok sholat, sholat kok rak ngerti. Di bojo kok rak ngerti nek kuwi bojone. Tapi bojone RT ini kok apa? Terangke mboten, Pak. Nek ditakoni masjid karo salat dhisik, njawab dhisik masjid salah, njawab dhisik salat salah. Sing bener takon. Lah kowe takon ndi? Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Sing arep debat rene, balik jongkrasani pengecut kowe. Nek Mekah ayat syariat, nek Indonesia ayat masyarakat. Angger ana masjid mesti ana wong salat, kae tandane umate Kanjeng Nabi Moka. Mat kepengin entuk nikmat donya akhir, ra tanpa cucur keri, ngatapi ngenteni yaumul kiamat. Kalau Pak rungokno omongane Kiai Kok Semarang. Nek delok kiyene ya wis tuwa, tapi omongan iki cek cetha. Sing cetha ora mung aku sing apik miki. Nek Mekah dhisik masjide, Indonesia dhisik salate. Mau ora ngerti dadi ngerti. Wong lunga ngaji ketemu Kiai Duri Azhari, gawane entu mekaning pati. Nek mati nyapane ambune wangi. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kira ngeten. Dadi mepet lambi. Ora cangkem lho lambi. Assalamualaikum. Innam wa malaikatu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Nek wong salat mesti maca selawat, ning nek wong maca selawat urung mesti salat. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek wudu mesti raup, ning nek raup urung mesti. Nek haji mesti umroh, ning nek umroh urung mesti. Nek nikah mesti kawin. Yes, terusno dhewe ngono. Terusno ngono. Nek nikah niku sare, at nek kawin ki maksiat to ya Allah. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat.
sedina suwengi maca selawat ping pinten ya ora taune itung duit kurang 2000 ya geger. Ampun nganti jenengan nglakoni salat maca salat pat ditakoni ora ngerti. Lah ora ngerti kok salat, salat kok ora ngerti, kan aneh ya Rik. Nek wong salat niki mesti maca salawat, ning nek wong maca salawat durung mesti salah. Angka paling gede pinten? Angka paling gede pinten? Angka paling gede pinten? Dunya sing duwe wali Indonesia jumlah wali pinten? NO duwe simbol wonten bintange, simbole NO bintange pinten? Saben menungsa digaweke bolongan karo Gusti Allah, bolongane menungsa pira? Lah wong urip kok bolongane uripe ora ngerti kok urip. Urip kok ra ngerti. Ra ngerti kok urip. Santri sing bengi niki lunga ngaji ngrungokke ceramahe Duri Azhar ri dalam rekah hijrah Kanjengna bi di dalam bulan Muharram gitu. Nek ditakoni ping songo Allahumma asal usule songo terangke mboten. Asal usule songo terangke mboten. Ora diarani salat nek ora atahiyat ya. Ya. Ya, ora diarani salat nek ora ora diarani atahiyat nek ora maca shalawat. Salat kok ora atahiyat. Ora atahiyat kok salat. Salat kok ora atahiyat. Ya berarti ora maca shalawat ya Ri. Ya berarti kowe dudu mate Kanjeng Nabi Muhammad ya Ri. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Subuh pinten rekangat? Tahiyate pinten? Subuh pinten rekangat? Tahiyate pinten? Shalawate pinten? Angger tahiyate siji ya shalawate siji ngono kok dadak mikir to ya Allah. Angger wong lanang siji ya bojone siji to kok. Dadak golek loro bareng piting kok apa eh? Ngasar pinter kangat kawan tahiyate pinten loro ping pat tambah siji kan songo to ya Allah. Pengajian niki napa mau ora ngerti dadi ngerti, mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep. Maksudnya aku ngaji kok angger entek panganane takon baline ya apa. Iki dudu warung. Nek warung warek mbayar. Ping songo Allahumma. Nek wong salat mesti maca shalawat. Ning nek wong maca shalawat guru mesti muga-muga santri mriki do maca shalawat nglakoni shalat ben diaku mate Kanjeng Nabi moga mat sok ben entukne mat dunya akhirat ngrembug masjid karo salat. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Lah masjid kalih salat dhisik pundi? Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate, nggih. Nggih. Nek Mekah ayat syariat, nek Indonesia ayat masyarakat. Angger ana masjid mesti ana wong salat, sing gawe masjid kuwi wong sing salat.
Randi mobil kok gawe garasi. Kan sombong. Assalamualaikum. Nek ditulis Arab huruf masjid niku apa pinten? Astagfirullahalazim. Lah wong kuplukan kok huruf masjid kok ora ngerti. Ora ngerti kok ning masjid. Ning masjid kok ra ngerti. Mim, sin, jim, dal bareng. Banter sithik kula budhek. Mim niki nek didawake mafiroh bareng. Sipate menungso, kon ngrumangsani kokean dosa, kon njaluk pangapura marang sing maha kuasa sedina ping 5 dosamu ben dingapu. Rasa ben ya iso mlebu swarga. Tangi sujud jenengan donga Rabbik firli nyun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri. Saiki aku dadi ngerti wong wingi pengajian ngundang Kiai Duri Azhari sing bola-bali dikabarke mati. Tapi sing ngabarke kan malah wis mati. Siniki maknane sakinah bareng. Tentrem ikma. Nah, wong ahli ngibah sikil ngidak saja, batuk tiba dhuwur lem, bibir selalu basah dengan baca alhamdulillah. Lah walaupun rupiah jarang masuk ke rumah, istri ya jangan marah. Nek suami pulang ke rumah ndak bawa rupiah, nyonyahmu marah kan, nanti suami cepet dadi jenazah ya ri. Kowe kan malah kon ngopeni bocah-bocah. Mula Gus Dur nggih dawuh, Pak, sing matok nirokke, sing ora matok meneng. Jadi nek ora matok ke meneng rasanya cat. Uripe ayem bareng yo. Uripe ayem rumangsa aman. Dunungi rasa tandanya iman. Tandanya iman. Sabar narimo najan pas. Kabeh dinakdir saking pangeran. Kabeh dinakdir saking salawat ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ya Rabbi asa atfata adfata ya jiratal alami ya uhai ya diwal karami ya yo uripe ayem uripe rumangsa aman. Dunungi rasa, dunungi rasa. Tandane iman, sabar narimo najan pas. Kabeh, kabeh dinakdir saking pangeran. Kabeh. Gus Dur kok ngajak santrine uripe ayem.
mboten ngajak santrine uripe seneng. Bedane ayem kali seneng onten pundi Bapak? Nek aku ngerti kan orang ngundang kowe ri. Anane aku ngundang kowe, aku kan orang ngerti. Kan aku mbok kepengin mbok kei ngerti kok kowe malah nakoni. Terangke mboten? Nek seneng niki sifat donya. Ya Allah. Donya ki nggone wong seneng, seneng. Wong sugih mboten salat enten mboten. Kae wonge sugih, kae wong sugih kae urung mesti ayem, tapi wong sugih kan seneng ya ri. Wong mboten duwe duit salat enten mboten. Wong mboten duwe duit salat mboten. Lah kuwi urung seneng tapi ayem maksudnya aku. Nek seneng niku sifat ngalam donya, nek ayem sifat akhirat. Mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayem rumangsa aman. Lek aman ki sebab duwe iman to ya Allah. Tandane iman kan salat ya. Tandane iman ki ora kuplukan sarungan ya. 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 Tandane iman kuwi salat. Mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayem rumangsa aman sebab duwe iman. Tandane iman sabar narima najan pas pasan kabeh wis ditakdir karo pengiran. Wis tak bali lungguh meneh. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lelek mundokok ngendi? Ya meneng meneh. Alah mbok rila. Kuya nak kaya ngono ki ora tau mikir. Nek ndokok piring namine kan rak-rakan to, Bu. Nek ndokok klambi namine kan lemari to. Nek ndokok mobil kan jenenge garasi to. Lah kowe iki nek ndokok Quran ki ngendi? Yo ngene ri terangno sisan wae pupung kowe rene nggih. Nek ndokok Quran ki nggih manut Gus Dur maksudnya aku. Bareng Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa ditulis. Iku wejangan, iku wejangan guru was kita dentan cepake ing jero dodo dentan cepake ing jero dodo. Salawat bareng ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya Rabbi asani wa daraji atfata atfata ya jiratal alami ya uhai ya banter sithik le nancepke denta dentan cepake lah supaya Quran temancep jerone dodo ki dalane ki metu ngendi Bojonegoro yo ngene weri angur terangno sisan wae kuwi wedange kok rambu ombe karepmu napa tori. Kula nyuwun teh mawon, Pak. Ngombe ngeten iki ribet dadak buka. Nyuwun teh mawon.
ngombe ngeten ribet dadak buka. Pun kula mboten nate ngombe ngeten. Bareng dentan cepake. Lah supaya Quran teman cep jerone do. Do dadi wong sing mul ya disenengi para menung. Sosok ben iso ngeterke ning suwar. Gola supaya Quran teman cep jerone do ki carane nancepke pirantine apa riya kowe ngomong sisan. Cepet ngono lho ri rasa dolanan sikir. Lah kan sikil-sikilku dhewe. Pengajian kok serian. Terangke mboten? Supaya Quran temancep jerone dodo, pintu kitab suci masuk ke dalam hati para santri ben didoke saka bila, i ben digampangke tekane rezeki, sok ben didhisikke maringi syafaat Kanjengna. Dilewat tiga indera ya Allah. Satu lewat mata namanya membaca. Barang siapa membaca mesti melihat. Barang siapa melihat mesti mengingat. Besok di akhirat diangkat derajat bisa jejer Kanjeng Nabi Muhammad. Maksudnya aku benginiki jenengan mirsani kula mboten. Yang kau nek balik kelingan to ya Allah. Lah wong delok kethek we kelingan kok. Pengajian delok kiai kok lali. Apa niat aku mbek kethek ki apik ketheke pepiye. Monggo. Ditata rasane lah. Nang bonpin ki lho delok kethek mbayar. Burung weruh ketheke wis wani. Pengajian meruh kiai untuk panganan kok ora teko lho. Lewat mata namanya membaca, lewat telinga mendengar, kan lewat mulut namanya ngapal. Oke, Allahumma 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 ngrembug me maknane mafi roh. Siniki maknane sakinah bareng tentrem ingma. Nah wong ahli ngibadah sikil ngidak saja dah bibir selalu basah dengan alhamdulillah. Walaupun hidupnya susah dinyek tangga sebel lah ya kamu jangan marah ya ya ya. Sing ngenyek yo mati, sing dinyek yo mati, sing ngenyek mlebu neraka. Kau sing dinyek mlebu swarga. Pon tak pedot sakmene sik tak takon mbek wong kudungan. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut napa galak? Sapi, wedhus, kebo, kewan manut napa galak? Lah kok ijek mbok cancang? Wedine ilang to? Nah, pancen wong wedok wedinan. Saiki kelompok kupluan ora entuk padha. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut napa galak? Kok ijek mbok cancang? Medine ucul to? Lah wong kowe nyancang wedhus ora mudeng kok. Kan aneh ya, Rik. Terangke mboten? Terangke mboten? Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang maknane ana sing duwe. Sing arep debat rene, balik jo ngrasani pengecut kowe. Nah, nek kowe engko tak ombe. Nek jenengan duwe wedhus kok ucul ana dadunge tanggamu takon kae weduse sapa? Nek nyancang wedhus pirantine dadum, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang awak pirantine KTP, nyancang nyawa namine salat to ya Allah. Nek sampean ketekanan pati ora salat, malaikat takon kae nyawane sapa? Kae lebokno neraka.
kula mboten li lo nek santri bojo nego ro dong lebu nero ko jalaran ora sholat sedina ping lima. Lamun palastro, palastro ki mati. Palastro kok panganan nopo. Ing pungkasane ora kesasar roh langsung kemane. Digadang apa? Digadang awas warga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga ulase selamat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji atwata ya uhailal judi wal karami ya mim maknane mati rosin maknane saki nahji maknane jan nahdal makna diunggah kedra jad sebab entuk sapa at saka kanjeng Nabi Moka mat le maringi sapa at sebab dong lakoni so lat ora tau tel lat ngantek dadi mayat bakale entuk nikmat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Jenengan agamane napa? Sholawat niku dibagi loro pak. Siji sholawat syariat diwaca nalika sholat. Loro sholawat masyarakat diwaca nalika pengajian. Sholli wa sallim da Sholli wa sallim da wal a wal ali wal asha bi man qad wa adam liwal asakabi mangkot pisan meneh soli iman soli wasalim dah wal ali wal ashabi mangkot wa adam niku namine sholawat masyarakat diwaca nalika pengajian. Nek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sing nganggo sayyidina Muhammad nika namine sholawat sare at diwaca nalika salat ben dicatet moloke kat sok ben entuk sapa at saka kanjeng Nabi Moka mat tetapi ngenteni dina kiamat nggih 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 innam wahawa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima siji sholawat syariat diwaca nalika sholat limaca nalika atakiyat ora entuk kurang sedina sewengi saka ping sanga
loro shalawat masyarakat diwaca nalika pas pengajian menurut ilmu kupluk temumpange sirah dibagi telu. Siji kupluk syariat, loro kupluk masyarakat, telu kupluk maksiat. Wong lanang nek numpangke kupluk aja mung angger numpangke, tapi ngerti carane numpangke. Nek ngeten iki namine kupluk masyarakat, kupluk pengajian, kupluk rapat RT, kupluk nyang pasar, kupluk dodol, niki namine kupluk masyarakat. Sesuk nek wudu arep salat sowan sing gelar ja, gat sing mari ngene. Mas setiap saat rasah ngetok kira gat kupluk ditarik sithik niki namine kupluk syariat. Nek sampean wudu kok kuplukmu ngene kuwi jenenge ora wudu ngumbah kupluk. Nek wudune salah salate salah, nek wudune bener insyaallah salate. Lah nek kuplukmu ngene kan ora nembus. Niki kupluk maksiat, mana masyarakat, mana sare, at mana maksiat, mana kia, i mana santri, mana rakyat, mana pejabat. Allahumma maula maula ya sa abada alal khabbi huwal khabibul turja safa likulli hau ya Rabbi bil nek arep ngombe maca bismillah gelas tak seleh kemuni alhamdulillah kuwi rot kiai rodok ngena nek ana bledek muni subeka kokean dosa muni astag kokean dosa muni astag ditake utang muni insya. Nah terus nek sampeyan iki maula ya sholli abada alal qabbi qairi qaqikul huwal khabbi turja safa terus nek sampean maca ngoten ku nek pas napa? Pas napa? Terang nori ya Allah. Baleni maula ya sholli alal khabibi rihaki kul huwal khabi turja safa likulli hau ya Rab ya Rabbi bil balik maka lah yo nek muni ngono ki nek pas apa ngono ri yo kowe nerangke sisan pupung kowe rene niki piranti donga nek dongane dereng kabul muga-muga dikabulke karo Gusti Allah
lewat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine manggon kon balik makosi dana. Muga-muga sing dimaksud ditulungi karo Gusti Allah lewat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma harlah TPG al-Istiqomah mumpak dalam ke 30 juta al-Istiqomah bersama Kiai Dufi Azhari dari Semarang gambus mazirah tapi kok ora ono gambus e catetane kok ono aku ki maca ya Allah gambus mazirah ki tulisane ana ta lah tulisane kok wonge ora ono wake ngopi ngopi kok ora bar-bar Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana bab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahu akbar alam ahad ilaikum ya bani adam ala ta'budu syaitan innahu lakum aduhum mubin wa anikuduni a'adha siratum mustaqim hadha siratum mustaqim. Islam niki dalan sing bener nuju ridhane Gusti, nuju ridhane Gusti. Rabbana waj'alna muslimaini laka. Gusti sing rawuh wonten mriki niki, muga-muga nek duwe putra sing ngerti agama karo ora ora lali karo wong sing ngerti agama karo ora lali karo wong. Nek anake ora ngerti agama ma ora salat sedina ping 5. Ma ya bapakne somben anguk-anguk ning neraka ya ri. Kan mesake bapakne ya ri. Kan mesake bapakne ya ri. Ning anake do ngerti aga. Ma salat sedina ping 5. Ma bapakne buka lawang swarga. Rabbij ani mukimat sholati wa min durriyati rabbana wa taqabbal doa ngono lho. Mula nek wong tuwa wis tau dadi bocah, ning nek bocah urung dadi wong. Nek wong tuwa wis tau dadi bocah, ning nek bocah urung dadi wong. Nek bocah kaya wong tuwa kuwi apik. Ning nek wong tuwa kaya bocah kan ora apik ya ri. Nek bocah kaya wong tuwa kuwi apik. Ning nek wong tuwa kaya bocah kuwi ora apik. Jenengan tuwa napa bocah? Aja kaya lah nek bocah ngono ra salat ra apa-apa wong ijek bocah. Nggih. Wong ijek bocah. Jenengan tuwa, tuwa niki tulisane T U A. Mboten T U W A. Wis tuwa ra ndem. T U A. Tahu untuk apa maksudnya aku? T U A. Tahu untuk apa sisa usia
ya berbakti sama yang maha kuasa. Besok kalau meninggal dunia ya, ya biar masuk surga. Nggih. Biar masuk sabun karek sithik. Tapi kumbahan nijek akeh kudune deg-degan to, ya Allah. Sabun karek sithik. Kumbahan nijek akeh kudune deg-degan. Pepetke mboten iki. Umur karek sithik. Umur karek sithik. Dosa ijek akeh, ayo cepet ngibah. Dah ngaku sah lah ana ngarsane Gusti ya. Lah saurunge dadi jenah, zasuk nek ana kuburan ben aja susah. Dawuhe Gus Dur rungokno. Lamun palastra bareng yo. Lamun ing pungkasane, ing pungkasane ora kesasar langsung kemane, digadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulase utuh. Salawat ya Rasulullah. Atfatah Rotal alami ya uhai ya uh diwal karami ya uh lamun palastra, lamun palastra ing pungkasane ora kesasar digadang Allah swarga mang utuh mayite uga utuh mayite nek menungso karo menungso niku namine salah. Piranti ngentekke salah namine kalal bikalal. Nek menungso karo aparat namine melanggar. Pirantine rembugan. Nek menungso karo sing maha kuwasa ki jenenge ki dosa ya Allah. Urip kok ora mudeng, ora mudeng kok. Urip dosa ra ngerti, salah ra ngerti, melanggar ra ngerti, kok urip ya ri. Terus kuwi urip apa ya ri? Assalamualaikum. Jenengan rumangsane duwe dosa mboten? Lah sebabe dosa niki napa? Anggur mbok terangke sik wae, aja mbok takoni ya. Ya. Sumbere dosa niki loro, sing ab, sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Dicontoni mboten? Salat Pak ora, poso Pak ora, melu pengajian Pak ora, sok sedekah Pak ora, kuwi sing perintah ora dilakoni. Tuku nomer Pak, ya wong rum tau nembus.
sok maksiat Pak ya kala-kala. Niki nanine sing perintah ora dilakoni. Ni sing larangan tidak pernah berhenti. Lah sing ape niku? Sing larangan berhenti, sing perintah dilakoni. Namine amar makruf nahi mungkar. Kula ngrembug dosa apa nggih? Mboten ngrembug salah nggih. Mboten ngrembug melanggar nggih. Bab niki pengajian to. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Alat penghapus dosa pinten? Wis ngene wae ri angur terangno wae. Ya sungguh takoni ya. Ya. Enten napa to, Pak? Kula nek pengajian kok sok takon ben mikir. Ya Allah. Nek batuk niki kan mesti dhuwur lambe to, Pak? Nek batuk mesti dhuwur ulangane mikir dulu baru ngomong. Aja kokian ngomong ning ora mikir. Dadi aku ngomong kene iki lek ku mikir wis telung dina. Bener-bener. Nek weteng kan ngisor ati to, Pak. Nek weteng mesti ngisor. Maksudnya apa? Aja kokian mikir isine weteng ora tau mikir isine ati, maksudnya aku. Isine ati salat 5 ka. Ni suka membagi rezeki bersolawat nah. Bini ku namine piranti ngiseni ati. Nek weteng isine nasi metune guri jenenge apa ora wani muni. Tangan kanan drijine pinten? Tangan kiri drijine pinten? Rukun Islam pinten? Salat sedina sewengi ping pinten? Wong lanang bojomu pira? Nek muni 5 lah mung katokan yang apa? Ora genah. Alat penghapus dosa niki nggih 5. Ya Allah. Nglakoni kok ora ngerti karepe. Ora ngerti karepe kok nglakoni. Dibujuk kok ora ngerti nek kuwi bojone. Malah bojone tanggane mbok titeni. Ngono kok kuplukan yo re. Alat penghapus dosa 5 terangke mboten. Penghapus dosa harian niku namine salat. Ya Allah. Tangi sujud jenengan muni Rabbik pilih nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan ati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri saiki aku dadi ngerti wong wingi aku lunga ngaji kepethuk kiai jenenge Duri Azhari niki namine nek ana wong takon iso ngandani kondi Pak ke masjid napa salat salat ki apa to njaluk ngapura supaya sampeyan aku mlebu swarga sedina ping 5 nek kowe percaya kowe menwa kowe ora percaya ora apa-apa kowe tetep tanggoku aku ya mati kowe ya mati cuma kowe ning neraka aku ning swarga tanggamu muni ngene wis ben ning neraka ya akeh kancane ngoten to ya kowe ngomong penjara akeh kancane kok ora rono. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan to ya Allah. Penghapus dosa tahunan namine siang bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji ke tanah suci yang punya rezeki sing ora duwe ki meneng. Penghapus dosa setiap sah. At rasa ngetok kira gak terima ngubah ke i lat namine istighfar to ya Allah yo bareng astaghfir rabbal baraya astaghfir wa minal khataya Rabbi, Rabbi,
ilman nafian amalan salawat ya Rasulullah. Atfata ya jiratal ah tangan kiri, tangan kanan nek dijumlah drijine pinten? Angka biji sing paling apik pinten? Sedasa. Sedasa nggih. Niku namine sedasa masyarakat. Kula ajeng narangke telu sedasa syariat. Aja ngerti sedasa masyarakat ning ora ngerti sedasa syariat bakal gampang kena maksi. Nyat sok nek mati ora entuk syafaate Kanjeng Nabimu. Nah yang ini rikwe rasa nilai jam wae. Lah wong jam-jam ku dhewe kok kowe kok rewel. Siji 10 akhir bulan Ramadan. 10 akhir bulan Ramadan. Onten napa Lailatul Qadar. Nggih. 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 Onten malih 10 Dzulhijjah. 10 dul sakniki sing ajeng kula terangke 10 Muharram ngono lho karepku kuwi. Lah 10 Muharram ki sing arep mbok terangke apa niri Muharrame apa hijriyae kuwe ya ngomong sisan. 10 Muharram niki kula ajeng nerangke 10 nabi yang ada sangkut pautnya dengan bulan Muharram atau tahun Hijriah. Kula tak uluk salam nggih. Assalamualaikum. Nabi disik dhewe sinten? Nabi disik dhewe sinten? Nabi Adam niku di ngapura dosane karo Gusti Allah nalika dikongkon men pengen nyedak weh kul dimangan terus disingkir keneng dunya di ngapura karo Gusti Allah di dalam bulan Muharram. Terus jenengan kan sok pujian toh Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna wa tarhamna lana kunanna minal banter sithe Rabbana Rabbana dzalamna Rabbana dzalamna wa ilam taghfir lana wa tarhamna wa tarhamna nomor loro Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin. Metune Nabi Yunus saka wetengi wak di dalam bulan Muharram. Ping tiga Nabi Ibrahim. Ora empan diobong karo Raja Namrud di dalam bulan Muharram. Nabi Nuh, Nabi muga-muga santri sing enten ngarep kula aja duwe anak nasibe kaya Nabi Nuh. Bapakne salat
anake maksiat. Mandeke praune Nabi Nuh di dalam bulan Muharram. Nggih. Nabi Musa menangi karo Raja Fir'aun ya di dalam bulan Muharram. Artinya bulan Muharram bulan keberuntungan para nabi utusaning Gusti panutane para santri. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah sampai Madinah juga bulan Muharram. Bulane namanya Muharram, taune namanya Hijriah. Bulane namine Januari, taune namine Masehi. Nek Januari Masehi namine bulan masyarakat. Nek bulan Muharram namine bulan syariat. Sing duwe umate Kanjeng Nabi Muhammad dokon nindak keso. Lat ado saka maksi. Nyat aja lali kurang gonmu maca shalah. Wat nek kurang shalawatmu gampang gejegur maksiat. La yukallifu wahu nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Dadi sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok. Sampeyan mirip mboten to, Pak? Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Berarti kula kan pun kesel. Aja mbok peksa piyayi bojo nego. Ra nek sik panjang yuswa taun ngarep ngundango tapi kula njaluke madhep mriko. Madhep jenengan madhep mriko, kula madhep mriko. Sukun ke masjid kae dibaki jajar kebaki masjid ki pira. Allahumma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi hamdan syakirin, alhamdulillahi hamdan na'imin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Hayyina rabbana fis salam wa adkhilna jannata darus salam. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.